Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab dhewe iki lho. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wud. Apa, Mbak? Abut. Jadi hari ini ceritanya masih pagi, saudara-saudaraku. Masih menunjukkan pukul 5:30. Cocok karo jam iki. Maaf, masih menunjukkan 6:30 pagi. Biasa lur. Pagi-pagi kita minum wedang pacitane gugik. Ana sing ngomongke jenenge cengkaruk. Ana sing omong jenenge apa sih? Aking. Aking. Tapi nek di tempat dulur-dulurku kabeh jenenge apa aku ya ora ngerti. Sing jelas kaya ngene iki lur. Jenenge nek nggonku le ngarani gugik sego garing. Sego garing, nasi garing yang dipepe terus kita goreng dan kita bumbone uyah. Dan untuk wedangan rasanya cikrut greges lur. Kemriuk, renyah. Dan juga masih bersama Simbok dan bapak saya. Bismillahirrahmanirrahim, kita icipi gugiknya. Krungu ora cengkriuk, mriuk. Jadi di tempat saya itu sego yang sudah digaringkan itu masih dipakai lho, enggak orang nggo pakan pitik, orang nggo ning nggo wedangan. Entak. Nek ngene iki biasane dibumboni ora to, Mbok? Entak. Go langsung sego. Iya. Ora maksudnya sego ngono kae langsung dipepe. Jadi misalnya ada sego yang tidak habis dimakan, terus kita jemur sampai garing dan kering sekali. Habis itu kita goreng dan dibumboni uyah lur. Buat pacitan wedangan sak jose. Tak mangan meneh, rungokno ya lur. Mungkin tak enteni mutone iki. Ora, kemliuk to. Minggu nang pager. Ayo ngebak. Pak omahe. Ayo ngebak ya. Ya gur tengah kaya wetan dijikuk sak kamar, kulon sak kamar. Gur tengah soang lokasine. Jangan lupa pagi hari kita minum teh pahit. Anake makan. Anjan nunggu iki. Sing gede. Seger. Ana pahite. Ning yo seger lur. Gugik adalah makanan yang murah meriah, sangat murah meriah tapi renyah, kemriuk. Di samping untuk pakan orang juga bisa buat pakan pitik dan pakan doro lho. Ya di tempat saya nggo pakan wong karena orang duwe pitik, pitik yo duwe dinone ora cocok dipakan gugik. Gugik. Oh. Dan cara makannya cukup mudah. Ini adalah gugik tadi. Cuma di kayak gini, dicekel kayak gini loh, terus dijegurkan ke dalam mulut. Sangat mudah dan praktis. Yang apa? Ora patah nang niku. Ora kuatan. Jadi ceritanya hari ini, nanti saya kasih judul konten hari ini, wedangan pacitane gugik. Amin. Seger lur. Lho seger jenenge wedang-wedange dhewe mosok arek ngomong ora seger.
bahasa kuwi gak suwe mulai. Iki kayak sesek iki. Iki bebas mulai nyerot. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ku ora ngapa-ngapa ki. Mesok pengen nggonan iki langsung gak sesek mbah aku pengen. Apa? Mungkin mulai bahasa. Mulai anu serutan. Nyerot sik. Pring ndi? Hilang. Hilang di sana. Ini lebih Membengi to? Lah kok kowe pas ning iki Mas. Nah, aku itu anti TV. Nanti apa? Anti TV. Obrolan pagi sebelum Simbok berangkat ke kantor lur. Kantor Simbok ya ngalas kuwi. Kantor abadi. Ngalas. Ya aku ngajak aku ngomong ora aku ngaku yen kono kok. Rono dhewe to? Nek Mecak pring dhewe. bukan kan abang mau wedi kayak ngangkat wedi aku. Oh apa? Orang bah bukan kayak kita nih ngangkat wedi aku. Orang bah kita wedi. Wedi aku. Ngampat wedi yo iso kuwi ngampat wedi. Lalu Ya dadine sesek. Apa iki? Nah, ngopo kok. Iki Simbok, iki bapak lur. Bapak dan Simbok juga baru wedangan pagi. lawangnya pernah nggak senter. Wow. Karo arep. Pokoknya teman-teman lur. Nek mangan gugi iki apa rasane kaya ora saladan. Jadi kudu ora ketang sithik gayemi. Gayemi gugi. Mbok iki agendane ning ndi, Mbok? Guaan ya tadi. Jagoan jagung. Untuk telung kotak. Oke, Rong nyangan. siap. Jarang aku cerita apa. Seutang. Heeh. KM ki. Engko acarane gawe kowaan jagung lur karena wis arep rendeng kita membuat kowaan jagung nanti acarane. Ning ngalas sing tedak-tedak omah wae ngalas wetan kono lur. Paling ora bare kok ngene. Kami sik. Saiki engko gawe thumbnail. Jagung barang ki dong. Wis, iki engko gawe thumbnail lur. Thumbnail ngene iki di screenshot engko. Ya tak kene jundono kok aku nggak kurang orang itu gini. Kayak bengine gek telepon winginane apa ya telepon aku kayak kon ngeterke nek wis duwe mbakone kon ngetriro. Namane ngomong aku kan ora duwe mbakku aku entek kan jarak golek ngono. Ya wis nek wis duwe terono-rono ya ngono kuwi. Yang rene ning aku ora nggo HP ku digawa anakku ngono kuwi. Kan ngeterinya ndi? Nganu neng gaweane. Jadi apa? Mungkin cerak. Ala cerak biar bakele ya. Naku tetok. Ya terak guran. Terak kuwi jane gelem rono. Rono. Tapi apa to, Mbok? Oke, anggap. Pak ngendok. Dene ngerak-ngerak. Hah? Suarane pitik kok ngerak-ngerak iki ngopo lho, ora ngendok apa piye? Heh? Wis mendok nang kono kok. Nang petarangan. Nduk ngerak. Manuk lur, manuke ingon-ingone kane arman iki manuk. Puter kayak iki manuk putut. Anake. Manut. Persiapan dulu kita ke ngalas luwur karonan.
Piro apa? Ratus to lemah. Abot iki konge. Ya sing enteng. Ana ora? Golek patul dulu. Golek gaman kuning alas. Gawe kuaan jagung. Mana nek sing cilik tak endi pasti. Wong rumahan kok putih kok. Lul nek iki ngomong anget banget. Nek iki aja lara ning tangan iki. Iki Kotak heeh. Tahu aku nganggo macul nganggo kowe ngeduk nganu kuburan wedhus kae. Dagange kowe kaya ngene lho iki jan lara iki nek ceklane tangan lho demokne wis lara kok. Duwe liyane ora kira-kira iki. Sak seruputan meneh gek ditutup ya lur kan videone. Gek persiapan ke ladang. Ndak selak panas. Cek babone, Kang. Oke, cukup sekian dulu konten-konten dari saya. Terus disambung konten-konten berikutnya. Jangan lupa dinunul abang-abang, nunul abang-abang, subscribe, like, comment, share. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.